Jalan-jalan guys dari Pakku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi hari ini jogging ning tengah alas guys. Loh. Karo Pakku nggih. Biar kamera depan iki Mas. Lah malah mbok tutupi tangan Mas. Ganti kamera belakangnya pateni sik. Ini ki mangkatku ki. Mandek ah Mas. Ono enek. Mangkatku ket bar subuh guys. Bar subuh tekan kene iki isa repet-repet ngono. Terus iki wis ngene muncul iki udah jam 6 pagi. Wis jalan kaki wis entuk sak jam. Untuk Mas untuk. Ini guys, ada bilang guys, ki mau dhisik. Maksudnya iki yo koyo biasane yo guys, berbagi, maksudnya koyo sembako lah nggih karo mbah-mbah, tapi ora tak sepil yo guys, soalnya yo wis ngono kae ya. Wis iki termo apa nyepil sadik-sadik ngene ning dalane koyo ngono. Perjalanane ngene iki guys. Motore ning ngisor. Untuk rezeki sithik nggih dindum saitik-saitik yo guys. Yo maklum lah kan YouTube DC iki gajiane yo 4 bulan sekali, 3 bulan sekali nggih. Cara ngono yo gak koyo YouTube sing wis gede-gede yo guys. Ya alhamdulillah pokoknya yo tak syukuri lah. Kena tak nggo jajan, kena tak nggo butuhan apa ae pokoke sembarang kalir nggih. Jenenge rezeki akeh sithik tetep disyukuri yo guys. Iki kan wayahe piye yo cara nganune nggih. Rezeki iki mbuh piye-piyene kan yo enek hak anak yatim, enek hak fakir miskin yo guys. Tetap sithik-sithik kita harus berbagi. Yo seikhlasnya, seadanya, semampunya yo guys. Yes, piye yo desih krenggosan. Munggah guys, munggah mendhuwur. Posisine koyo ngene. Sampai mengkis-mengkis mergo suwe apa udah lama enggak dibaon. Dadine koyo padahal nek esuk yo tetep jogging lho guys, ora ketang sak jam, setengah jam iki yo mlaku-mlaku. Indi dalane mangkis. Bingung sampean. Berbagi apa dese? Berbagi pokoknya sembako lah guys yo koyo minyak goreng, koyo apa iku mie kuah, koyo sembako nih lah. Pokoknya sirup sembarang kali jajan-jajan lebaran lah pokoknya pokoknya ngene iki guys. Ora tak kepil masalah iki ya wis walah Pak Suku mau angkat ke omah iki guys yo nggawa 3 kerung terus dhisih 1 kerdus ngene kan tak loloni angger petukan wong ning dalan papasan. Lho Pak Su bakulan opo? Dikira dhisih bakulan arep ning pasar. Bakulan apa ya guys? Lah Pak Su nek nyauri nggih salah. Arep ning pasar kuwi dereni dodolan. Ah ya dereni dodolan. Nduk dalane padahal nek di kamu yo cedak yo Mas. Maksudnya iki nek di parani. Tapi kok biyen aku pernah rene pisanan ki rumangsaku yo waduh ngono.
ya Mas. Kalau ning tanggo. Kae. Nggih, Mbah, tak ijuk niki lho Mbah enten banyu nggih. Alhamdulillah ya guys, iki desih sudah sampai rumah. Sampai rumah ki jam 8 pagi guys. Mangkate desih ki jam pokoknya bar adzan subuh lah. Bar adzan subuh iku desih bar salat subuh iku mangkat. Tapi pokoknya ki dalan kuwi urung ketok guys. Repet-repet soale Pak Suki nek tak jak budal mangkat wis Padang iku wonge Pak Suki ora gelem. Soale iki malu guys, nggawa karung sa mana-mana ngono. Dadi engko nek dilihat orang ki kok kesane ki piye ngono terus ngajak budal rada isu. Dadine tekan omahe sing arep mbah-mbah para janda-janda kuwi mau ya guys sing tak anu ki dadine aku tekan kono kuwi isih jam 5 lewat piro ngono lho kan perjalanannya setengah jam iki gak enek. Ora enek setengah jam perjalanannya guys, tapi lewat iki yo hutan, lewat alas-alas terus. Pokoknya arah desih kerja di Tebunan. Waktu itu desih kerja di Tebunan kan lewate arah Telaga Tuwung ya guys. Iku lah iki engko wis alhamdulillah nggih desih mau niate kan sedekah krana Allah nggih, muga-muga berkah barokah. Amin amin ya robbal alamin. Terutama ki kepada orang tuane desih guys. Alhamdulillah desih masih ditunggoni kedua orang tua ki jek banget bersyukuri. Tetep tak utamakan yo guys jenenge wong tuwa. Mbah iku wong tuwaku dhewe, mbah iku wong tuwa mara tuwane desih. Tetep tak utamakan guys. Nah iki jarik sing kanggo mara tuwane desih. Iki wis tak belikan. Iki engko ijek gathuke engko ijek jajan, ijek gula, ijek kopi, maksudnya bubuk lho ya guys. Kan wis sepuh nggih ngombene ya kopi. Mbak iki nek kon ngindari kopi gak iso guys. Pokoke sedina ra ketang pisan, ora petang sak gelas iku tetep ngombe kopi. Martuane dhisik kuwi nggih. Engko terus sing kan mbae kan kulino apa jarian, tapi nek sing ibuke dhisik dhewe iku kan anake yo akeh yo guys, gak dhisik dhewe kan tunggale dhisik kan 4. Lah iku yo enek sing numbasno baju, enek sing numbasno apa lah ngono. Dadine engko dhisik giliran maringi dhuwit ae. Dadi beda-beda ngono guys. Anak akeh yo enek sing ngekeki baju, enek sing ngekeki jajan, yo enek sing ngekeki dhuwit ngono. Dadi adil lho nek tak weki dhuwit kan mbuh sak sukane ibu karo bapak kono arep ditumbasno apa. Tetep tak nomor satu kan guys wong tuwa. Lah iki mau kan sing adoh ki tak dahulukan, tapi nek persiapan kanggo wong tuaku ki wis tak siapno guys, cuma karek ngeterno, cuma karek mengantarkan. Tapi waktune nunggu sing waktu tepat guys. Alhamdulillah. Nunggu waktu yang tepat. HP-ne ceblok guys sampean. HP-nya jatuh. Maaf ya guys. Ya apa dek muncul kuning-kuning iki yo. Sik tak patenane sik ya guys. Wes tak lanjut lagi ya guys. Ndek mau HP ini apa jatuh guys, ketumplek mak blek. Dadi mikir kaget. Terus jujuk man gak ceblok ning apa kuwi keramik. Cara ceblok ning keramik wis pecah nggih. Untung ki tangane dhisik langsung plek nampani. Lah iki nunggu waktu yang tepat. Iki engko mbah nanti sore, mbah nanti siang. Jadi mbah dok kuwi karo maratuwane dhisik kuwi kan edak ya guys. Jarake dekat. Jadi maratuwane dhisik sebelah kiri, ibuke dhisik ning belakang rumah dhisik. Tapi isek sibuk guys. Bapak ibuke dhisik iki isek panen pari.
panen padi nggih. Iki mau sik do ning baon, dadi nunggu waktu yang tepat, mbuh engko sore, mbuh engko awan ngono ya guys. Di terno engko isek golekno gathukane guys. Nek gula bubuke iki wis enek, cuma karek golekno roti. Dadi wong tuwa golek jajane kudune sing empuk-empuk kaya to roti nastar apa ngono kuwi lho guys, sing empuk. Dadi sing wong tuwek iki gampang dicerna, mamae gampang. Dadi kan wis gak patek donde untu yo guys. Wong dhisik sing nom wis ompong kabeh iki. Tak gawa ning dokter gigi iki, gigine dhisik kropos. Nah, penangkale salah satunya kropos iki apa? Jare Bu dokter gigine yo pokoknya jaga piye ya guys, jaga pola makan, gak entuk makan panas, gak entuk ngombe dingin. Nah iku salah satu penyebabnya gigi kropos. Yo pokoknya jaga piye ya, nek ape turu kon sikat gigi ngono ki lho guys. Tapi nek gigi kropos iki terus pencegahane opo? Aku kan arep tuku obate ngono nggih. Dadi curhat karo apa dokter gigi tapi gak enek anu nih guys, gak enek obate maksudnya iki. Nek gigi kropos ya wis dari awal, dari kehamilan ki dadi ora di apa kanggo susu sing kanggo gigi, kanggo pertumbuhan gigi opo ki kan zaman biyen ki mbuh yo gak enek, mbuh yo ibuke dhisik sing gak tumbas yo gak ngerti yo guys. Jadi kehamilan zaman dulu karo zaman sekarang guys beda jauh. Zaman sekarang gisine dilengkapi. Tapi nek wong biyen ya wis ngono kae lah, wis ibarate ya bejaku yo. Ki apa yo kok silau ki? Gigi kropos yo gak apa-apa. Sing penting sehat yo guys, meskipun gigi engko nek anu kan iso kena tumbas apa gigi palsu, gigi buatan. Yes ngono ae guys, kontene nggih engko dilanjut neh. Iki dhisik tak golek persiapan kanggo iki rotine urung entuk guys. Ya alhamdulillah, semoga berkah barokah nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Tak lanjut masak ya guys iki. Soalnya wis jam 3. Iki dhisik menune sore hari ini pecel guys, kacang, terus ale, terus godhong telo, terus iki engko lawuhe ote-ote guys, pia-pia. Iki urung tak gekno bumbu, capar, wortel, terus kol. Sisa capar pas nyoto ki lho guys, waktu nyoto tak elokno kene. Iki arep tak godhog iki. Kurang mulak-malik iki gasnya pentak iki ambune kaya ngene. Terus iki proses sambeli. Karek ngejoki apa guys, banyu mulak-malik kan nunggu airnya mendidih. Iki mau tak tambahi gula pasir sama garam. Kok gek-gek iki biasane, nek biasane ya kurang asin ya guys. Terus karo kurang manis. Tak tambahi. Sakmene mau 10.000 guys adonane. Mungkinnya 1/4 nggih. 10.000. Yes, ngono kuwi lah iki engko di kan guys, besok dhisik iki entuk rezeki pisang. Pas waktu bagi-bagi rezeki mau kan mantuk digawani. Ini iki pisang rojo guys, iki ngarep tak dang, maksudnya dikukus ae. Ora usah digoreng ya guys, dikukus. Gedange mantap pokoknya. Sesuk karo dikolak. Iki mau soalnya arep ngolak, gawe kolak iki dhisik gak persiapan klopone guys, ora tuku klopo. Sakjane tape wis duwe, waloh duwe, gedang duwe, tapi klopone gak tumbas. Jadi ya terpaksa gaene sesuk ae. Unboxing AMBG hari ini guys. Iki pirang dino Dik? Seminggu 2 kali tok berarti. 3 dino karo 3 dino ngono. Jadi sakmene iki kanggo 3 dino guys, 3 hari. Lho rotine sak bal gede. Terus susune yo sing gede, ultramil. Terus enek apel sama jeruk. Terus kurma. Terus coklat.
Terus iki telur puyuh, telur puyuh karo telur ayam. Ndok puyuh karo ndok huren. Wis iki wis kena nggo buka Dinda, engko wis gak sah ngono. Kok nek tumbas es teh tumbas ibu apa nggak tah anget ae. Prei gak sah gawe es buah. Lah kalau sirupe dhewe mbok kei es batu kok es dadi. Ora sah tumbas es teh. Sirup mbok kei es batu ngono wis ngejes. Nggih tangi turu, guys. Tuan Putri. Nyonya. Oh, Nyonya Putri. Tangi turu tak berno sik. Dhisik kan wis mateng, wis kulupane apane wis siap kabeh ki mau. Tak sepilno. Oh, sambele ya wis dadi. Terus iki sayur sing ndek ingi. Sik sakmene, guys, tak ngetneh pindange yo ijek. Kita tutup ning kene soale wedi nek kecemplungan mbuh iber-iber mbuh laler ya, guys. Kulupane mah tak endi, Dik? Oh, iki ngukus pisang. Pisangnya tak kukus, guys. Ora tak goreng kabeh. Engko laris gorengan, gedange kon goreng malah gorengan kabeh. Sijine ya dikukus barang. Jadi ora serba gorengan kabeh. Terus iki kulupane menyala kulupane. Ayo ngene, guys. Ale godhong telo terus kacang. Tak tutupan ini. Pak suwo wis ya wong serok-serok nglatar apa? Ratan. Ratane sing gluwak-gluwak ki mbok uru ki. Beneke kok cerak-cerok apa? Sak cengkeh tok karo tak tambahi sing ngene Mbah Kapu sak uwil. Alah kuwi engko lho Mas ngentekno kuwi lho wis. Alhamdulillah. Nek ngene iki ya daya-daya apa ae mbok klumpukno walah ki engko inuk ngusur inuk alah. Ngene sekarang kan kabeh-kabeh kok enak. Iya posisi wetenge lusu luwe ya, guys. Engko nek wis kelompokon mam sego ngombe banyu alah. Apa-apa wis ra enak ya, ngetipir ngeti ngono ku lho, ngantek dikekne keras Dinda ki lho. Ngono ki nek awan ya walah sore tak pangan cah, nek bengi ya alah. Ya sawang-awangan. Moga arek sitok gas tak delok. Oh iya, tabung ki langka guys ning kene iki. Mang Pak Suke oyok-oyokan karo wong mulus sire. 5 arep dituku kabeh, aku kayak siji, Mbak, sire ngono. Kene kan entek tabunge. Walah tenan guys iki mendekati lebaran ki malah apa-apa nek gak di apa kuwi loloni, maksudnya gak di persiapno sejak dini ya ngono kae mendekati bodo wis hari H malah tabung kuwi saya suwe regane larang enek tapi larang dienggo apa mending ning kayu bakar. Jadi kok alhamdulillah desa iki ndek stok tabung gas ki LPG ki 4 guys. Iki jek 2 wis enek isine kabeh dadine stoke aman sampai lebaran nggih. Sing kaya nggih diganti mau iki mau wis aman. Wah, ayeme pol pokoke. Dadi sok lebaran iki wis gak mikir golek rono rene dhisik pernah pengalaman sing tahun-tahun ndek nane kuwi walah wis mendekati hari H guys. Tabung sampai tekan desa daerah Bondi ngono lho. Larang gak larang ya tak tumbas soalnya yo gak duwe. Saiki wis tak nggo pengalaman pokoke jauh-jauh hari iki wis piye ya ngeloloni. Jadi wis persiapan. Alhamdulillah guys, tinggal nunggu buka. Karek pirang menit ngono lho guys. Paling nek gak 5 menit yo 3 menit lah. Iki menu hari ini sama pecel ya guys. Kulupane terus iki blenderang dek ini, terus enek pia utawa ote-ote. Terus iki sambele, sambele buket. Oh, mantul. Iki godhokan gedang. Gedang rodo tak godhok. Tak kukus dang, guys. Iki hangat. Dinda gawe es apa sirup
ditaruh di kulkas. Tapi Pak Suwi kudu pilek tak gekno teh anget. Lho, Dik Dinda nggae es dewi. Alhamdulillahirabbil alamin ya Allah ya. Buka ya. Aten ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftortu birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Amin. Alah mbuh karek kowe. Sing akeh. Nah. Mek sendok dhewe. Dinda, magrib sik, Duk. Buka, Duk. Ayo buka. Ayo buka ya, guys. Wis adan alhamdulillah. Guys, Mas buat pernah kok? Wes. Monggo guys, buka guys. Taruh pecel. Pilek. Iya tadi nek ngembu. Emang prai dhisik gak gawe es buah. Gawe teh hangat ya, guys. Ning awak ben hawane kan kudu udan ya. Teh hangat. Maaf ya, Nah. Buka. Dan rambutnya mah deh. Rambutnya. Andengno jane. Endoke tak pekno. Cuma dia. Halo. Siang keroke ya bene. Sa. Buka. Ndek rene. Darahnya. Rambut di sana sidik-sidik ya. Karena ya. Panurus. Enggak seret. Gampang. Orang gampang. Bisa. Ada yang pasarnya dicampur itu. Iya rek kayak dosa. Cek kayaknya enak ta rek. Gathuk ya. Pokoknya ngombe sik. Gak bucek nih kon iki. Oh, ya pia-pia ya kerupuk ya enak ya, Guys. Ajam ku ning ndi. Tahu tak rene. Wis rek akeh men iki. Untuk kuwi mbok rek akeh men. Dalam. Darene. Nah.
Monggo guys, ngerti ya untuk embuh dhisik kok ngene. Mangki Mas Arif rene guys. Tak tawani Mas, sampean gak pengen pecel tenan langsung. Gak usah deh, aku tumbas sayur menir. Tumbas sapa kuwi botok jare. Aku malah ra kepangan. Ya wis gak tak gani tenan. Pecel mame dicampur karo sayur. Niki terus eling nek jajan ning pasar. Iya, dikei sayur sithik sak irus terus pecel dicampur nikmat. Mantap. Tahu piyak-piyak. Oke ya. Biar aku kemarin. Lain dulu. Saya marah itu ya sedang sembuh. Iya, nek wis arep ngene iki yo. Jadi Ngerti apa-apa wis gak enak. Nek mang Udang sing akan digoreng. ayo. Oh digodhog ae yo, digodhog lah enak. Dedek, kir. Ini lho Sang. Di. Jadi, tarekku kok cek koit. Lah iya. Waduh, Mama dikasih dong. Mama dikasih kok nggawa dawet. Saya minta, saya. Minta Mama, saya. Iya. Nah. Wah, sedap. Makasih ya. Kan ada. Oh, ada ha. Kamu coba. Kamu coba. Lihat ini ya. Coba coba. Nah, kalau pecel dipangan be sayur enak. Ini loh. Apa kuwi? Ini aku daya-daya njaluk parene diayem loh. Impok ngene ya. Wait. Enggak ya? Enak. Nenek gak jarak gak kata tak gak udah ngaken jadi masing-masing ngono. Ya nek wis kira asine. Aku makane antara ya sing asli yo kon pahit-pahit lagi bolong muter-muter. Kalau lu jamu ya guys, pare iki kan jamu. Walah ya cepet guys. Karang. Guys. Minta Mama. Minta lagi dong. Halo guys, tawangi. Ini dawet guys, ngono kae. Dadah nang. Ya gak ketok nek kok kono, isa kok kene. Isa kok kene. Ini dawet guys. Dadah. Dadah. Enggak tahan tok. Minta teh hangat. Ya. Dek. Panas. Panas demek ah. Kamu ini sik panas. Gelasnya pegang. Panas. Kamu ini. Mama. Kamu ini Mama. Lah kok Mama agak buka. Kamu ini Mama nggih. Mbak Pika pengen dengan ya? Berputih. Mbak Pika. Mana? Ada. Enggak apa.
brokoli ya. Apa brokolinya kok seperti itu ya? Pak tuh ndek dhewe ngomong. Nah, jadi kita sekarang ini wong nangnya akeh. Tapi ndekne dhek sekarang ndekne sungan. Wah, mah ora ngono ya, men gak pikir matang ya. Kayak nyanyi kita. Wes ngono ae guys, kontennya dilanjutnya guys. Matur suwun sangat kagem panjenengan semuanya nggih dimanapun panjenengan berada tanpa terkecuali. Semoga sehat selalu, panjang umur, dilancarkan rezekinya, dimudahkan segala urusannya. Guys, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, selamat berbuka puasa.